Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Wah, padake padimu. Yo, Derek. Aku sik, manut. Apa kowe sik? Manut. Nek cara anu Antasena nek gelut ki rasaku kan pola. Sithik ning Temonjo. Iya, aku yo ngono, sithik ning Wareg. Oh. Nyo ngantem sik. Lho. Nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo pakdiku. Nyo. Sampurnake karo pakdiku. Nyo. Pecah siramu, nganti pecah aku meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Ayo. Ayo. Semelah, ora usah dadak omong ngono, gek bres ngono. Lho iya, mati kowe. Nyo. Put. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Gentenan. Gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha Senopati kok gentenan. Oh, ya, aduh, mati iki aku. Toto-toto ya Pak Dik. Oh. Iki bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Mun nek pecah tenan ora iki meng ngomong kok. Wah ya nyo sapi ro aku beda aku pikiran pati wadake sapi to. Melah ya. Rame. Aku diantem ora apa-apa, kowe diantem ya ora apa-apa. Jandon. Nyo iya. Ngene iki lho perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasaku kan pertingsing, rasaku kan gedabikan sing dadi mantepe. Rame yo ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Nyo. Wah, to oke. Oh. Waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadegi padha kadang kala sok gedegleng sikile barang kok. Blas ra ngloyori. Nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ramuni kok. Oh, ya kene gede. Oh. Hati-hati ya. Wah, weh. Oh, men. Wah, hai sabar. Mripate kok abang. Hei. Oh. Nyo, sik. Kok sik buyer ya aku. Lah kene buyer, ra apa-apa ning ra aku ki nek lara tak nggo bengok mari kok. Woi. Ya, wah. Endi ndasmu? Lah iki. Kok loro siji wae iki lho. Oh ya wis mripatku wis rusuh aku. Wis plengjeng ya. Wis yo. Toto. Hati-hati yo. Rampung. Langsung mono mangat dina luwih. Ana sarmintan ingsun jagat wasisaning Upadara. Paman Mloso Jenar. Ayo dadake kagiat penglira si paman manira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun kira anak Prabu sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina dhateng ing bapa ing kepatihan. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka kepareng abdi cumadung dawuh nggih anak Prabu Ngastina. Paman Mloso Jenar nggih. Kadiparan angger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata Tata Rakiti Negaring Ngastina. Paman Patih Harya Sengguni. Menawi paduka ndangu bab Tata Rakiting Praja sadaya mboten badhe nguci wani.
Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non paman basa jenar nggih dadosaken suka marwata sutara sing manahipun ingkang putra Ngastina boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone paman ngadhep ngarsane manira paman pati plasa jenar sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir anak Prabu Ngastina kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah paman Haryo Sengkuni sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan nggih anak Prabu Bapa Prembanduna sarawuh jengan dika Bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegahan Panakrami saha Kayaharjan tedhak paduka wonten negari Ngastina Bapa Prembanduna astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih Ger tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sawan kula tebih saking rubeda namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudhi astawanipun ing Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula cancang kucahing weni dumawa ing wijang urung meketing Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Prembanduna kula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten kedhaton negari Ngastina mriki Nger miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten Daturaya Praja Ngastina mriki Kakang Prabu Karna kawula non nggih Yayi sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Awangga namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Ngastina kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Karna ing Awangga kawula non nggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga sakmangke wonten negari Ngastina Yayi apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho diweji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun wis tatampa siadi atur pangabekti ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring sangganing para kadangku kula ingkang padha anggantung sibuh lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan tatanen para kawula apa dene nayaka lan pungga kang padha gantung sibuh aja nganti ning wedha saur manuk jeneng manira diambabarake wigati ning pasewakan kawula non nistakaken dawuh menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula Paman Haryo Sengkuni kula wonten dawuh nggih anak Prabu Bawadurna wonten dawuh Ger menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga sabda pangandika paduka menapa Yayi sewu-sewu kalopatan dinten sak mangke kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kelaladan ingkang sampun marma badhe wonten kalih perkawis ingkang badhe kula rembak madyaning Daturya negari Ngastina ewa semanten Paman Haryo boten lega raosaning manah kula tuwin boten cemeplong telenging manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh keparenga hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman plasa jenar Bapa Durna menawa dene Koko Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula anak Prabu Ngastina bebasan kula menika gesang yub dhateng pepodo paduka anak Prabu paduka ingkang menang jenange bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan
sampun malaikat timbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten nedya suwala ing reh dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mila dinten sak mangke kula aturi angicalaken raos ingkang mboten sekeca wonten saklebeting penggalih, mboten wonten ingkang gumana musik saklebeting manahipun ingkang abdi kepatihan kejawi namung cumadung timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Monggo nggih tumunten kula aturi paring dawuh ing mbok punedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ingkang bab ping 5 nggih. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Ngastina. Mboten wonten ingkang cinadang wonten telenging panganahipun ingkang bab ping 5 kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana miwah para punggawa negari Ngastina. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kaliyan ingkang bab ping 5. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Yayi, semanten ugi ngono kowe monggo tumunten hamba barana ing kathah menapa wigatosipun dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh. Pengajaping manah kula namung daya mangertosi wigatos sing masewaken dinten sak mangke Yayi. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang tanpa pindhan. Mugi andadosna ing kawuningan mesti kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting penggalipun para sepuh. Dene dinten sak mangke wonten satunggiling nalindra ingkang lenggah wonten ing pepengkaranipun Duryudana. Inggih menika ing badhe kula rembag madaning Datulaya negari Ngastina. Pamandarya wonten dawuh Baduna wonten timbalan Koko Prabu Karna wonten timbalan Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana paman dene kula mboten tetarusan nglanjengan dika para sepuh sedayanipun. Sabta hari ingkang kepengker kula nampi rawuhipun Bek Prabu Manik Maninten saking negari Ngawu langit piyambakipun sowan dhateng negari Ngastina tumunten pinanggih kaliyan Kang putra pun Duryudana wanter pangandikanipun Sang Prabu Manik Maninten bilih kepengin sambet memitran kaliyan para Kurawa utamanipun kaliyan pun Duryudana. Niat ingkang sae kados mekaten dosa menapa menawi kula wantun hanulak dhateng menapa sampun dipun ngendikaaken Kakang Prabu Manik Maninten. Tumuli kula rengkuh minangka dados kadang werda. Kadang werdanipun Duryudana dinten samangke sampun lenggah madyaning negari Ngastina. Menapa ta sababipun dene Kakang Prabu Manik Maninten kula rengkuh minangka dados kadang werda? Sabab cetha pangandikanipun bilih piyambakipun sagah minangka dados cagak tuwak ing kanalindranipun Duryudana. Panjenenganipun sagah hanjagi dhateng kanalindranipun Duryudana. Petanganipun ingkang putra Ngastina menawi Sang Nata Prabu Manik Maninten menika kula rengkuh dados kadang kula piyambak tan wurunga badhe kukuh bakuh saya sentosa negari Ngastina. Menawi Ngastina saya sentosa tan wandi benjang tumapaking perang ageng Bratayuda. Kula saged nyawang kadang-kadang kula para Pandhawa ngatang-ngatang dadi bathang amargi kendhih dening kasekenipun Sang Prabu Manik Maninten. Adik nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Menawi tetela mekaten ingkang bapa namung jumurung ndederek jer menapa ing sampun paduka ngendikaaken menika jumbuh kalian menapa ing rinantam wonten saklebeting manahipun ingkang abdi kepatihan. Panjenengan sampun gadah pemanggih sarta panjenenganipun anak Prabu sampun ngantos anulak dhateng sakataing nalindra ingkang badhe suwita dhateng jengandika menapa sambut memitran dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Amat gitu map ingkang bapa ing kepatihan menawi paduka saya kathah nampi pasuwitaning nalindra saya sentosa para Kurawa saya sentosa negari Ngastina menika nggih ingkang dados satripun ingkang bapa ing kepatihan. Lah ngaten paman Haryo sarujuk kula matuk tuwin kula rujuk Baduna wonten dawuh nggih pamanggihipun Bapak Baduna kados pundi? Oh mboten warap-warap pisan dhateng aturipun Adipati Haryo Senguni menika babar pisan mboten namun apa ing ngendikaken Adipati Haryo Senguni menika nyata kepara saestu saya kathah nalindra ing sami suwita wonten negari Ngastina ateges Ngastina menika saya sentosa saya anjayeng bawana
mboten wonten Alendra ingkang wantun badhe anjodak dhateng Kanalindran Paduka Anak Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun. Koko Prabu Karna kados pundi? Yai. Menawi ngroko ngawangga namung jumurung dederek, menawi sekinten Yai Prabu menika tasih kirang sentosa. Sampun dipun adhep Kurawa 100 miwah sak kathahing Kurawadya boling samya sumiyun nunggal dhateng pangipun Paduka Yai Prabu. Menawi mekaten menawi dados pangandika Paduka namung jumurung dederek Yai. Matur sembah nuwun tanpa windan. Wonten ingkang ngangka kalih pirembagan madaning pasiwakan menika kula badhe ngrembak perkawis ingkang tansah damel kidhuh raosipun Duryudana. Ingkang tansah damel bingung raosipun Duryudana. Rina pantraning dalu mboten saged kula menika jenak sarta kepenak ngraosaken gesang kula amargi dipun gegasah dhateng lelampahan menika. Nuwun sewu. Lelampahan menapa nggih? Nuwun sewu nggih lelampahan menapa? Mugi ambabaran Rebo Pusaka 5. Nggih. Mboten sanes. Lampahanipun kula sampun tampi nawala. Nawala menapa nggih? Nawala menapa nggih? Nawala menika mboten saking satunggiling Nalendra, nanging saking satunggiling satriya. Mboten sanes kejawi namung atmajanipun Pandhawa, lancur Pandhawa ingkang dipun pandhegani dening pun Wisanggeni. Wisanggeni ingkang ngatur nawala dhateng ingkang putra Ngastina. Bilih piyambakipun kepengin nyuwun negari Ngastina menika sak sigar semangka. Menika ngantosaken cipek raos ing Managura. Nadyan dalu kula mboten saged nindra, nadyan wanci rina kula mboten jenak mapan wonten negari Ngastina. Pawan kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Blaka suta kemawon manahipun ingkang bapa ing kepatihan nderek tumaratap nalika Paduka paring dawuh ingkang mekaten. Menapa sekintenipun Paduka Anak Prabu sampun atur utawa paring nawala tumandhuk dhateng wayah kula pun Wisanggeni. Paman wonten dawuh panjenengan prisa piyambak lancur Pandhawa menika kathah, anak Werkudara, anak Janaka menika kathah, namung ewa semanten Wisanggeni menika tumrap kula lare ndugal kewarisan piyambakipun dipun ayomi dening para Jawata. Bebasan sak ciptane dadi sak sedyane ana. Mila sareng kula nampi nawala saking Wisanggeni menika persasat kadirubuh manah kula. Kula sampun boten saged menggalih menapa-menapa. Menawi ngantos sak mangke Wisanggeni menika tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan nembung negari menika sak sigar semangka. Kados pun yanggen kula badhe paring wangsulan dhateng pun Wisanggeni. Nuwun sewu. Malah tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika dados pancatan ingkang langkung sae. Pancatan kados pundi? Wisanggeni menika dados pancatan supados sak mangke saged anggege mangsa anggelak wanci tumapak ing Baratayuda Jaya Binangun. Menawi Paduka Anak Prabu menika cukeng ngekahi negari Ngastina sampun ngantos dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni tartamtu badhe dados daredah. Menawi ngantos sak mangke dados peperangan tartemtu Pandhawa boten badhe mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Pandhawa tartemtu ngrencangi dhateng atmajanipun inggih menika pun Wisanggeni. Menawi Pandhawa ngrencangi dhateng anak-anakipun sak mangke sampun boten sagedipun penggak malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda. Menika malah langkung prayogi nggih. Benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa. Jernyatanipun ingkang dipuntosi dening Kurawa lan Pandhawa menika titi wanci lumampahing wekdal ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu nggih kepareng manggal ing sami pangandikan kula sumanggaken. Nyuwun wekdal sawetawis kula badhe mangsuli dhateng menapa ing dipun nindakaken Adipati Harya Sengkuni. Kula sumanggaken Bapa Tuna. Dipati wonten dawuh. Mangkir miyen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan kesusu matur menapa ing panjenengan ngendikaken dening Anak Prabu Duryudana tumapaking perang ageng Bratayuda dipun gelak mangsane dipun gege wancine. Nuwun sewu lho Dipati mboten kula menika badhe nyentulani rembug sampeyan nika mboten. Ning nuwun sewu sampeyan niku ngerti mboten kalih Wisanggeni? Nggih, kula ngertos. Lare wingi sonten. Bocah wingi sore pancen bener. Yen Wisanggeni menika diarani bocah wingi sore menika pancen cocok. Wong nyatane ya umure durung sepira.
Nanging anak Prabu Duryudana sampun paring dawuh menika lare ingkang dugal kewarisan dipun ayomi dening Jawata, dipun ayomi dhateng dewanipun bebasan sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kowe nek ora ngerti mang takon riyen karo Begawan Durna. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mboten saben Dawa sing maju perang wonten ing negara Ngastina. Wisanggeni niku nek gelem korda, wisanggeni nek gelem krida, sepira to kekuwataning para Kurawa. Telung kedheping paningal, Ngastina mesti bedah saka tanganing Wisanggeni. Bocah wingi sore kok iso bedah Ngastina telung kedheping paningal. Nuwun sewu, Wisanggeni menika dados kekasihing Sang Hyang Bathara Wenang. Nalika lairipun Wisanggeni menika sinebut wiji sejati. Inggih menika wijining satriya sejati atmajanipun Janaka. Monggo miturut petangan kula, Janaka menika duwe anak Wisanggeni menika anak Janaka sing ampuh dhewe. Kabeh do nyebut Abimanyu napa? Mboten. Sing ampuh dhewe Wisanggeni. Ngoten nggih. Sumitra, Irawan lan sak piturute, Brantalaras. Sak piturute anake Janaka sing cacahe mbuh kula mboten iso ngitung, niku sing ngampuh dhewe Wisanggeni. Wisanggeni nek pun kaya ngoten iki, sapa sing ajeng menggak kalian Wisanggeni? Mboten wonten. Kena lara luputing pati. Selagine Begawan Durna, upama kula menika ditanting adu arep karo Wisanggeni, terus terang terus pelip. Kula mboten ajeng wantun. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih, dadi sampean aja kok njur cukeng. Anak Prabu Duryudana menika penggalipun leres, bingung. Amargi Wisanggeni sampun intun nawala nyuwun negari Ngastina ingkang sepalih. Panjenenganipun ngantos boten saged paring dawuh. Kudu wangsulan kepiye? Menika panjenenganipun anak Prabu Duryudana. Lah kok sampean malah ngendikake menika dados jalaran pancatan perang Bratayuda digelak mangsane, digegek wancine. Nuwun sewu lho Depati aja waton ngomong, ning ngomong manggo wewaton. Sampeyan ngomong iki ngorbanke wong pirang-pirang. Ngorbanke wong pirang-pirang. Lho, Senopati negara Ngastina bakal tekaning pati musuh Wisanggeni. Ngaten nggih Kakang. Ngaten nggih Kakang. Domongi senengane ora. Niki perkara ora mung perkara enteng, ora mung perkara sing cepete. Ning kudu dirembuk. Arep mungsuhe cah enom ning kudu dirembuk. Aja rumangsa sampeyan tuwa iki menang pinter karo cah enom. Cah enom saiki niki luwih pinter karo wong tuwa. Ngoten? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Niku didadekke siji dadine apik, dadine becik, ora menang-menangan. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ora. Senengane nek omong kok sak kepenake dhewe. Apa sampeyan nek pancen Bratayuda dadi terus sampeyan dadekke Senopati wani karo Wisanggeni? Wani apa piye? Kula niku mung ngusul kok. Kula niku mung ngusul. Usul kok ngorbanke wong pirang-pirang ora. Dawa-dana. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan ingkang sampun prisa kekiyatanipun Wisanggeni. Oh, sangat ngedapi-dapi. Langkung-langkung menawi mangke Wisanggeni menika dipun sengkuyung dening kadangipun sepuh. Inggih menika putu kula pun Antasena. Pun kalih menika mboten ana sing iso ngalahke. Kalih menika mboten wonten ing sing ngawonaken, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Kekiyatanipun anak Werkudara menika dumunung wonten ing Antasena. Kekiyatanipun anak Janaka menika dumunung wonten Wisanggeni. Menika estunipun kuncinipun para Pandhawa menika saged digdaya sekti kalintang jayaning perang. Inggih. Lah saiki aku tak nyuwun igo pertikele Kakang Durna. Ngastina dijaluk Wisanggeni iki apike dikapake, diwenehke. Lho, kok njur diwenehke sak penake dhewe. Iki negara. Arep iki negara ning apike nek cara aku diwenehke. Diwenehke Depati. Nek ora diwenehke, neng kene iki bakal sarah kuwanda, ganggeng rambut, krikil untu. Modar ora kowe. Ayo, apa ora medeni kowe? Sarah kuwanda, ganggeng rambut, krikil untu. Mangka krikil saka untu, ganggenge saka rambut, tegese Ngastina ki bakal blasah bebangke kaya babatan pacing merga pengamuking Wisanggeni. Sampeyan ngerti dhewe. Anak Prabu Karna menika Senopati Ngastina. Begitu nganggo begitu barang. Ben pokoke wayang niku sing cetha mawon to saiki. Sing digagas niku Wisanggeni panjenenganipun boten wantun sumambung rembak mergi piyambakipun ngertos Wisanggeni niku mboten kok dikena dienggo baen-baen ning niku mbebayani saestu. Nggih. Saya nek nganti Antasena, wah Antasena melu tekan mriki karo Wisanggeni njaluk negara. Nek cara kula, wit sakniki klasa-klasa digulungi kabeh diwenehke Wisanggeni mawon. Terus Kurawa manjing teng pundi? Mapan teng pundi 100 cacahe anak Prabu Duryudana lenggah teng pundi? Lho, anak Prabu Duryudana menika prajuritipun kathah, padhabalanipun kathah. Bedah wana bebodro negara. Lho, ngoten mawon.
gawe negara anyar. Lho. Niku nek cara kula ngoten niku. Nek wani ngukui negara Ngastina, ah nggih sampun, sampun. Dalu menika remuk-remukan. Nek nganti wani karo Wisanggeni. Niki kula estu kula mboten negara. Nggih. Mila ewu hoyo anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan pun Wisanggeni. Negari menika badhe dipun suwun. Wonten ing Madyaning Nawala menika surasipun kados pundi, Ger? Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare mboten gadah unggah-ungguh. Monggo nyatanipun tiyang sepuh menika bebasan dipun pikul dhuwur lan dipendhem jero dening putra menawi anak menika gadahi dharma bekti sarta tata krami tumraping tiyang sepuh. Ning Wisanggeni mboten saged ngaturaken menika kados putra-putra Pandhawa. Mila piyambakipun pengangkah badhe anjabel negari Ngastina dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Malah wonten ing Nawala ingkang kantun piyambak surasaning tulis ingkang kantun piyambak wonten ing ngandhap piyambak wonten seratan menawi ingkang putra ing Ngastina angekahi negari Ngastina supados jagi-jagi jagang sing jero beteng sing kandel Wisanggeni boten ajrih anggepuk perang negari Ngastina. Barataya kuwi apa ora medeni. Bocah kok kendele kliwat kaya ngono lho. Monggo sing dikirimi iki Ratu Gong Binathara. Ha kok ana tulisan nek pancen Ngastina ora diwenehake kon jaga ajang sing jembar jagang sing jero beteng sing kandel arep digepuk perang negara Ngastina. Oh nuwun sewu Nger, nuwun sewu. Dangu-dangu kula kok miris nyumurupi dhateng Nawala ing sang paduka waos menika kala wau. Menika iki Bapak mboten saged atur menapa-menapa kejawi namung paduka kedah prayitna ngatos-atos lho Nger. Menika perkawis mboten perkawis ingkang gampil, ning menika perkawis ingkang ngawrat. Menika perkawis ingkang ngawrat. Sampun ngatos panjenengan klintu anggenipun paring wangsulan dhateng pun Wisanggeni Nger. Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu Maninten wonten paring adhawuh. Dedrek-udrek madyaning pasiwakan rembugan ana ing jroning Datulaya. Iki mung perkara rembug babakan Wisanggeni ngene bakal njaluk negara Ngastina. Kasinggihan mekaten. Ewu hoyo raos sing manah kula anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun Wisanggeni. Yayi Prabu wonten timbalan. Lah terus gunane apa sampeyan memitran karo aku nata ing awal langit Prabu Maninten? Senajan aku durung tau tate weruh kelawan Wisanggeni, anakku durung bisa ngukur jero cethaking kadigdayaning si Wisanggeni mau. Nanging gandeng aku wis nate prasapa, nate paring pangandikan marang Yayi Prabu Duryudana. Yen to aku saguh nambak kalandraning Yayi Prabu Duryudana, aku saguh dadi cagak tuwaking kalandraning Yayi Prabu Duryudana. Mula yen pancen mengko Wisanggeni tekan kene aja ana ingkang melu-melu, aku ingkang bakal mapakake kridaning Wisanggeni. Jagat Dewa Bathara. Menika saestu Kang Prabu Maninten. Bumi langit dadi paseksen. Yen to nganti aku ora iso nyangking sirahing Wisanggeni aja mbok rengkuh minangka dadi kadang werdaning Yayi Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun. Pamanarya wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Maninten ingkang sagah nugel jangganipun Wisanggeni. Lah dalah Kakang Duna pripun? Sinuwun Prabu Maninten ingkang sagah nugel jangganipun Wisanggeni. Sinten niku? Anak Prabu Maninten. Wah, wong kurang gawean, Mbak. Kok kurang gawean pripun? Pun mangke ditonton mawon, didelok mawon, mboten sakokean omong. Ora sakokean gunung tanpa guna. Sampeyan jagoni Prabu Maninten, kula tak jagoni putu kula Wisanggeni. Lho kok sampeyan jagoni Wisanggeni niku tegese sampeyan seneng nek negara Ngastina bedah. Lho, seneng. Anu mboten. Warataya kowe. Wong ngene omong kok waton omong. Mboten tegesipun. Mboten perkara negara Ngastina le bedah ning perkara adu kasekten, adu aji-aji, adu jaya kawijayan. Kula tak ndelok nek pancen ana sing wani nantang karo Wisanggeni. Kula tak nonton nek pancen ana sing wani adu arep karo Wisanggeni. Kula tak weruh wonge. Nggih. Boduna. Wonten dawuh. Ingkang badhe ngrampungi Wisanggeni Kakang Prabu Maninten sumanggaken nggih, sumanggaken. Piyambakipun badhe nyangking mestakanipun Wisanggeni. Elok. Sirahe wong kok arep dicangking. Anggepe ora sak kepenake dhewe. Wisanggeni ki ana sing duwe arep dicangking. Sirahe Wisanggeni dicangking, Janaka bapakne ora trima, ngubal-ubal jemparing. Ngastina geger ora karo-karuan. Apa dianggepe ora ana buntute? Wisanggeni ki nek wis wani kaya ngene iki mesti wis wani. Bobol boroting lelakon wis wani tanggung perkarane jagung bakarane. Nggih. Napa niku? 5.000. Nggih.
Kok saya ora cetha omongan sampean. Pun pokoke kula ora cocok, ora matuk. Nek ana sing arep wani karo Wisanggeni. Menawi ngaten Bapak Durna mboten matuk. Mboten perkawis mboten matuk, nggih. Kula menika namung ngeman kemawon. Sampun ngantos peperangan menika mangke dumados, sampun ngantos. Dipun padosi rembag ingkang langkung prayogi. Ning inggih sampun gandeng sampun wonten nalindra ingkang sampun sagah napakaken kridanipun Wisanggeni. Kula namung badhe nonton kemawon, kula namung badhe nyumurupi kemawon kaya ngapa ta kridaning nalindra anyar sing mapan wonten negari Ngastina. Dereng ngantos pariprasami Balacana. Kasaru gedher ing Jawi sami alok yen to ana daya negari Ngastina. Tanana liya kejabamung satra ing Drapsila geni Bambang Wisanggeni. Nalika semanten nganti ingkang raka nenggih Bambang Antasena. Wantun mancat pancene timinggah datu ya negari Ngastina Galea kajo geger kang samya mulat mangkara bareng kawula kanca biyak-biyakna daya mikir dalu dalan jagat dewa Bathara paman wonten dawuh panjen bocah ra iso dirasani nembe kemawon dados rembagan menika Wisanggeni sampun sowan lah monggo tata-tata kisah saking Ngastina kenging menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sareng kula nyumurupi pasuryanipun wayah kula Drapsila geni kok ati kula deg-degan nggih. Sing ngarep menika mboten patosa medeni ning sing mburi menika. Monggo piyai loro menika ora iso pisah. Nek sing siji lara siji ngrasake lara, sing siji mati, sing siji bakale bela mati. Wong anak pendha menika sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Irawan karo Antarja, nek Wisanggeni karo Antasena. Nek Kakang Durna karo Jaran. Hus. Paman Lenggah Prayogi, kula dandangu dhateng Wisanggeni. Kula sumanggaaken nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Padha kandhirareja sak praptamu ning negara Ngastina, Wisanggeni. Berkah pangestuning Siwa Ngastina, Siwa Duryudana slamet tekaku ya wa. Aku ngaturke sembahku katur. Ya Pak Tampa, pangestune wong tuwa tampanana, tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rareja nggir cah bagus. Pangestune Pak Di slamet tekaku Pak Di. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Ya Antasena, tak tampa pangestuku tampanana, tak gegem dadiake jimat. Layah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih Plasa Jenar inggih. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Layah Mas Antasena katuran Karaharjan rawuhipun. Slamet, Mbah. Slamet tekaku ra ana suci apa. Aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Inggih, mbok nganggo mesem to, Nggih. Wong ngendika kok kaya mbetutut pasuryane. Wong iki arep njotosi wong ngene iki. Duh, malah tratapan. Dipun sekecakaken main renggah. Yo, surang kurang prayoga. Surang kurang kepenak. Oh, putuku ngger cah bagus. Putuku cah jentara. Wisanggeni. Kowe padha raja sak praptamu ya, Ngger. Pangestunipun si Mbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Oh ya syukur. Karo sapa kowe karo Antasena ta? Iya. Bocah kok. Oh, baguse kaya ngono kaya wong tuane. Iya, Mbah. Aku seneng lho nyawang putu-putuku do. Ndrebala uripe padha katon waras-waras kuwi pancen gawe kabagyaning wong tuwa. Iya, Mbah Durna, iya. Simbah rak ya waras to. Waras. Wis prayoga ngon mulungga ya Wisanggeni. Iya, Mbah. Wis ora kurang kepenak. Antasena Ngger, cah bagus. Padha raja sak praptamu. Putuku, slamet pangestune Mbah Kakung. Bekti katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa. Wah, jan bocah loro kok kaya ora iso dipisahake. Kaya wis nyambung dadi siji. Iya. Aku mawe nganti tak rewangi mampir ning Sukalima. Lah, apa iya? Iya no, wong Simbah ki gurune bapak kok. Ning lagi tutup. Iya. Digrendel ta omahe? Heeh. Sukalima digrendel ora ana wong sing ning ngarep ning Mbah Putri. Mbahmu Putri ngapa? Mangani tanduran gone tanggane kae mau. Tak gusah kok ora gelem bregeten tak tumpaki. Oh, Mbahmu Putri tak tumpaki? Penak ta? Numpak jaran kok penak.
Antasena ki bocah nyenengake. Oh, arang lho putu iso mirang-mirangke wong tuwa ki. Ora jeneng mirang-mirangke aku ki meng ngatur apa anane. Penanoanmu lho kok ya Antasena? Ya, bapakmu piye kabare? Slamet. Nang omah to? Heeh. Aja kon lunga-lunga. Ya. Bapak ki ora tau tindakane ndi-ndi. Ibumu sak ditiliki ora? Ya kadang kala. Ibumu saiki lemu dadi bapakmu ora tau. Mula sing dicedhaki ya sing kuru-kuru kuwi ya. Ibumu saiki kok gajih tok kaya ngono kae. Tuwa-tuwa. Mun ndak wengger. Gendel sampeyan. Oh nggih. Ning ngomong kok ora entuk. Wis anggeni padha raja sak praptamu. Siwa Ngawangga slamet aku Pakde Ngawangga. Aku ngaturke bekti ya wa. Oh ya tak tampa nggih cah bagus. Antasena padha raja. Wilujeng Pakde, bektiku katur ya Pakde. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Lho. Mestine Siwa Duryudana ora usah nanjihke kareping wis anggeni. Aku tak takon karo sampeyan. Sampeyan wis nampa nawala saka aku to wa? Ya wis. Wis disurasa isining tulis. Ya pancen wis. Nek wis disurasa isining tulis, sawanku iki arep nanjeke marang panjenenganing Siwa Duryudana. Bab tulisku mau piye? Wangsulaning Siwa Duryudana, pangandikaning Siwa Ngastina piye? Yen Ngastina mbok paringake matur nuwun. Iki tak jaluk sak wutuhe. Babar pisan ora ming sak sigar semangka, ning wutuh tak jaluk. Sawutuhe tak jaluk bakal tak boyong. Yo. Nek entuk matur nuwun, dene ora entuk, aku wis matur ning Nawala tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Arep wis anggeni kuwi ming bocah wingi sore, ning nek aku kon bedah negara Ngastina, tak wangeni wektu sedina ora bedah aja dundang wis anggeni. Mbak teratap aku. Wis, Gage. Mumpung iki aku nggawa kanca, ya kuwi kakangku sing tak tresnani Dr. Andes Antasena. Ayo kok Kakang Dr. Andes Antasena. Heeh, insinyur wis anggeni. Kuwi lha wis do duwe pangkat dhewe-dhewe. Kok ya ngerti urung? Durna iki ya duwe pangkat. Oh. Aku ki saora-orane nek kowe iki Dr. Andes aku kompresor. Lho kok kompresor? Sing dhuwur dhewe kuwi lho, profesor. Kok kompresor kuwi kok dikompa wae piye? Oh, iki candeng Profesor Durna. SFSFHum. Piye? Aku nanjeke karo kowe. Yo. Wis anggeni. Ana waran. Saiki aku tak takon dhisik Wangsulana. Siwa Duryudana arep takon apa? Apa sababe dene kowe njaluk negara Ngastina? Lah, perkarane ana pirang-pirang. Pisan. Aku kuwi rumangsa dadi anak sing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Aku ora iso ngatonake swarganing wong tuwa. Monggo swarganing wong tuwa kuwi ngibarate kaya dene polahe anak. Wong tuaku Pandhawa duwe anak wis anggeni karo Antasena kuwi batine kesiksa. Nadyan sak temene tinampa kanthi ikhlas, ning upama tak gogohi rasane Pandhawa kuwi batine kesiksa. Merga swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak kuwi tansah mbangun bekti kalawan wong tuwa, ngerti unggah-ungguh lan tata krama, ngerti marang wong tuwa, mbantu kalawan wong tuwa. Kuwi swarganing wong tuwa. Arep sedina iso munjung ingkung gajah marang wong tuwa ning nek polahe anak mbedugal, mrosal sak penake dhewe, ora ngerti karo wong tuwa kuwi ngibarate wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka. Yo. Monggo perangane anak-anak Pandhawa ki sing ora duwe tata krama ming aku karo Kakang Antasena. Lah aku arep ngaturke bekti karo wong tuwa aku piye carane? Nggonku arep ngaturke dharma bekti karo wong tuwa piye carane kejaba amung iso mulyake wong tuwa. Kuwi sepisan. Sing angka loro. Sing angka loro Ngastina ki janjane critane nadyan aku urung tau ngerti, ning godheke ngakeh padha ngandhakake Ngastina ki dudu nggo namu. Iya ta? Sing kandha sapa? Sing kandha piyayi akeh. Ngastina kuwi dudu cekamu. Ya ngono ta Begawan Eyang Durna? Ketoke. Mbah, apa? Nek pancen sampean ngerti critane aja ketoke, ning iki dienggo seksi tenan. Iya apa ora? Lho, biyen ya pancen ngono kok mbiyen, ning saiki ya mbuh. Nek kowe ngerti sarta kowe wis prisa Ngastina iki udu darbekmu, lah kok kowe cukeng ngukui negara Ngastina.
Biyen Kanjeng Eyang Pandhu nalika semana seda paring dawuh karo Kanjeng Eyang Dastarata. Yen to Ngastina iki dititipake dening Kanjeng Eyang Dastarata kanthi weling sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina iki kenen balekke marang panguwasaning para Pandhawa. Ning wangune si Kanjeng Eyang Dastarata kuwi ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi, emoh nglepeh. Terus negara dilingsirke marang putrane ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sapa? Jarine ya sampeyan kuwi. Pandhawa wiwit cilik disia-sia disingkang-singkang supaya mapan ana ing alas, supaya ado karo para Sata Kurawa, supaya ora rukun karo Kurawa. Kuwi sing gawe sapa? Aku ya tau dicritani, sing gawe sing ndodhok nang isormu kuwi. Apa kowe? Genah tugel gulune karo Mula Pandhawa karo Kurawa ora rukun, yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, sing dadi nalindrane negara Ngastina kuwi Siwa Duryudana. Terus sing gawe congkrahing Kurawa lan Pandhawa kuwi tetep lestari dadi patih slegrang-slegrang ngenyam kamukten mangan bondo negara sak penake dhewe. Ya ngono ta? Ah, mula saiki nglempengke barang sing bengkong. Iki lelakoning jagat iki bengkong, yen to nganti menggok dalan mengko bakal nempuh lelakon sing gegirisi kaya ta tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nek perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi dadi kuwi mbok ya panjenengan menggalih pira kae wong kang padha tekaning pati ana ing jroning Bratayuda. Pira cacahe wong sing padha tekaning pati, mongko wong-wong mau ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Cilik lara gedhe tekaning pati kanggo mberat. Aja nganti Bratayuda kuwi kelakon, aja nganti Bratayuda kuwi dadi Ngastina iki tak jaluk Siwa Duryudana ngulungake kanthi ikhlas. Aku sing matur karo ngersaning para Pandhawa tak kon nampa Siwa Duryudana direngkuh dadi kadang manggon bareng ning Ngamarta. Lho apa ora apik? Piye apa nduk kira aku ki niatku ki elek ngono piye? Apik niatku kuwi. Yen perlu ijolan, mengko aku sing matur karo para Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngastina, Ngamarta rak komplang. Mengko Ngamarta diagem Siwa Duryudana sak Kurawamu, Bratayuda ora dadi, turasing Kanjeng Eyang Wiyasa urip ngalam padang ayem ayom tentrem rukun majinamatan. Ngono kuwi sing tak karepake. Jagat Dewa Bathara pripun paman? Sae nggih, sae menika. Tiyang gesang wonten ing alam donya menika kata-kata sepundi? Kejawi namung kedarukun. Wis anggene menika larine kok mletik pikire lho. Apik lho menika nggih. Bodono kados pundi? Lho, menika sae nggih leres. Wis anggene nggadahi moga ados mekaten menika tumrap kula menika ngrukunaken tiyang sepuh-sepuhipun, ngrukunaken antosipun Pandhawa lan Kurawa. Menika sae, menika sae. Mila dinten samangke monggo. Namung panjenenganipun anak Prabu Duryudana kalanggenipun kula tri menggalih ingkang kanthi manah ingkang wening, penggalih ingkang wening. Sampun ngantos keseluruh hawa nepsu. Tuwin nuruti dhateng mubal babaling pepinginan ingkang kan mangke dados ajanging pasulayan. Mesakaken dhateng sanggening para kawula ingkang badhe kelepetan gedusan, awit boten ngertos kenthang ki muling lakon pojok plereting kahanan. Tumuntun samangke menawi dados aturipun wisanggeni menika dipun nudaneni, Ngastina dipun paringaken boten namung sak sigar semangka, ning wetah dipun paringaken pun wisanggeni. Nggih. Amargi nek nganti wisanggeni menika mangke mboten dipun paringi negaring Ngastina. Oh, kula semelang, Ger. Kula semelang. Kowe mesti ngamuk ya wisanggeni? Mesti, Mbah. Lah rak tenan ta. Lha mboten medeni. Kowe ya ngamuk ora Antasena? Wah, ngamuk. Lah rak tenan ta. Piantun kalih lho sing ngamuk wunan. Kula trima kalih. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng gugu dhateng kersanipun pribadi nang kedah menggalih kawilujenganipun para kawula. Menika tumrap kula, nggih. Kakang Prabu Manik-manintun kados pundi? Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon saka wadanani rombranang ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu wis anggene ditepungake wae aku kadange werda anyar ana negara Ngastina sumitraning Prabu Duryudana aranku Prabu Manik-manintun. Lho. Prabu Manik-manintun. Ya. Sak ngertiku nayaka Ngastina ki ora ana sing jejuluke Prabu Manik-manintun. Siji Eyang Sekuni, Eyang Durna, Siwa Ngawangga lan sak piturute aku kok durung tau weruh
Kowe wis tau weruh Kakang Antasena? Durung, sajae anyaran iki sajae. Wis rasa dadak kowe kan gunung tanpa guna. Sire piye, karepe piye? Kowe rasa wedi. Kowe nggawa aku ni Wisanggeni. Ya, tak adepane Kakang. Heeh. Karepmu piye Prabu Manik-Maninten? Yai Prabu Duryudana ora bisa mene wangsulan kalawan kowe, mula aku ingkang bakal mene wangsulan karo kowe. Ya, tak tampa wangsulanmu. Wisanggeni ana marang. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi dudu wong kana-kana. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi Pandhawa 5 cacahe lan Kurawa 100. Upama negara iki arep bali marang panguwasaning para Pandhawa ya cukup Pandhawa 5 ingkang ngrembug. Wong kana-kana ora entuk melu-melu, wong jaban rangkah ora entuk melu-melu. Kok sik to, kowe iki nek omong mbok ditata. Lah kok dadi kowe ngono iki aku yen aku ora melu rembugan negara Ngastina kuwi aku tak takon karo kowe nek kowe urung ngerti tak jlentrehke. Wisanggeni iki sapa? Wisanggeni iki anak Janaka. Janaka kuwi bapakku. Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku ki anake Pandhawa, mula aku duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina. Saiki aku tak takon kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, kowe iki wong Ngastina ya dudu, kowe iki mung wong jaban rangkah, kowe iki mung wong ndelok tur ora urun. Lah kok drangap-drangap usap-usap enake dhewe? Sing ora menang nembung negara Ngastina iki kowe, dudu kok Wisanggeni. Kowe aja ngaton bisa ngucap, aja waton bisa muwus. Ngati-ati nek rembugan karo Wisanggeni. Apa kowe? Putuku kowe padake. Bolak-balik kowe mungsuh putuku Wisanggeni cah pintere. Insinyur ya Dokter Andes ya. Heeh, Mbah. Wis saiki rasa kakean gunung tanpa guna kowe arep ngopo? Aku sing dadi pepalangmu nggo bakal mboyong negara Ngastina. Yen ngono kowe dadi jagoning wong Ngastina, pancen tak antepi. Sirmu piye aku manut? Karepmu piye tak ajangi jembar? Aku rupak wani, jembar wani, padang wani, petengane apa meneh? Yen ngono tak gawe sayembara. Sayembara apa? Sayembara perang. Sayembarane perang piye? Sapa sing ngungkuli kadigdayaning Prabu Manik-Maninten? Lho iso nyempal kuwandaning Prabu Manik-Maninten nyempal bebau kiwa tengening Prabu Manik-Maninten. Boyongan negara Ngastina wutuh ora ming sak sigar mongko. Dudu nang kene papane wong Bandayuda metu njaba tetere kaya ngapa kadigdayan lobang. Sampeyan nek iso dirembug apik-apik dadine ra ngene iki lho Badhe. Ning gandeng sampeyan percaya karo wong jaban rangkah sing jeneng Manik-Maninten mau nganti tantang-tantangan karo Wisanggeni adiku. Iki mengko ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek neng apa-apane sing dumadya ning negara Ngastina aku ra tanggung nek ana sirah pecah, pundak timpal, sikil tugel, tangan pedhot, usus brodol-brodol. Wes, Antasena, wes. Aduh. Aku tratapan tenan Antasena, aja kaya ngono leh ngomong Antasena. Apa manugel-nugel ndase sengkuni wae Antasena. Banjur sirahe kancane dijokke kok ya sak kepenake dhewe. Monggo sampean tak kandhani, Pakde. Niate Wisanggeni iki ora mung ijen, ning jane Wisanggeni wis ngrakit kekuatan. Sampean tak terdak ning Tegal Kurkasetra. Kono ana pakuwon ingkang kaya jamur barat pakuaning para putra Pandhawa, Kakang Garukaca, Kakang Antasena, Kakang Antarja, Mak Jlik Setyaki kabeh para putra Pandhawa wis mapan ana ing kono, wis samapta ing gati nedya gepuk perang negara Ngastina. Mula Pakde tak kon tata-tata bating. Nyawa jimat kula nggih. Mumpung dereng kelampah lelampahan menika mangke dados banjir getih wonten negari Ngastina. Ingkang dipun sababaken dhateng murkanipun Wisanggeni, monggo kula aturi anungka dhateng tindakipun Prabu Manik-Maninten supados dipun candhet anggenipun badhe mengsah kaliyan para putra Pandhawa. Antasena ingkang putra sampun matur bilih sedaya para putra sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Ateges sak mangke sampun dipun tata anggenipun badhe andungkel dhateng Kanalindran Paduka anak Prabu ing Ngastina.
gegawangan wonten ing padoning netra ingkang bapa ing kepatihan menika mangke badhe wonten muncrating marus saking dadanipun para Kurawa. Ing tanwandi badhe amblasah kasulayah dados babatan macing. Gentos walu gembol monyor-monyor doneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Mboten ateges kula sampun pidak jempol kenthek seranggon nebu sauyon dhateng aturipun Adipati Haryasengkuni mboten lho, Ger. Nek menapa ingkang dipun ngendikaken dening Adipati Haryasengkuni menika para nyata saestu menawi jenengan nika anak Prabu mboten menggak dhateng Sang Prabu Manik-Maninten menika mangke badhe ngembet daging waras. Tegesipun tiyang mboten ngertos kenthang ki menika lakon badhe kasemyok ing Karadan. Oh monggo, Ger. Dipun tungka Prabu Manik-Maninten supados dipun candhetangipun wonten kaliyan pisanggeni kaliyan Antasena. Gerak-gerak to cireh-cireh. Ketoke wis do tuwa. Ketoke wis do ngemut umur. Ning jebul ora wani ngadepi karo bocah wingi sore. Ora eneng gunane sampeyan kula caketke pendak dina. Ora eneng gunane sampeyan mangan blonjo ngestina. Bareng ana kahanan kaya ngene sampeyan mringkus, sampeyan kaya wong wadon pepinjungan. Duryudana ora bakal menehake negara Ngastina nadyan namung sak sigar semangka. Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 8, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngastina ajeng kula kukuhi nganti pedhot janggane Duryudana. Nek sampeyan do ora wani, nek sampeyan do ora wani perang, do ora wani mati, rasa kuwian cangkem. Tuwekan ora kena dipercaya. Nek nyadong ganjaran ngarep dhewe nek ning gawean do mringkus kaya wong masuk angin. Su. Manggagas urip sampeyan dhewe. Pripun? Niat kula niku apik. Niat kula niku sae ning malah entuk duka kados mekaten sajake ora isa nampa aturipun kula aturipun Kakang Prembanduna. Kok dadi ana Prabu Duryudana kok wangkotipun kados mekaten nggih. Monggo nyatanipun samenika kadah kados pundi to, Dik Pati, upama para putra Pandhawa nika ngamuk tenan pripun Bawadana? Pamanarya wonten dawuh. Sampeyan ngendika kaya ngeten niku jane kleru, pancen kleru. Tumrap kula upama kula menika dadi Prabu Duryudana. Sampeyan niku wis kula copot kelenggane, wis ora ana gunane sampeyan niku ndedhek ana negara Ngastina. Nggih bener ngendikanipun. Nek do nampa ganjaran, do nomor 1 nek ana gawean, do ora gelem rumagang karya. Terus saniki sampeyan dadi pendhita teng Ngastina, panjenengan dadi patih. Niku mestine kudu iso ngrungkepi negara Ngastina. Nek perlu Ngastina niku ditatahi nganggo pecating nyawa. Nganggo bedhahing dada. Niku nek cara kula pun boten sakukean gunung. Kebarengipun medal Jawi Kurawa dipun ketamaken. Oh nggih. Kalah cacak menang cacak kaya ngapa kanane wong perang kanane petungane ming werna loro. Menang apa kalah? Nek menang ya wis, nek kalah ya wis ngoten mawon. Oh nggih, monggo kula dherekaken.
sepuh menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Anak Prabu Manik Maninten tumuli ngawi sangganing para wadyabala saking awu-awu langit. Kula ingkang bapa pun Begawan Kumbara Resi Cemadong dawuh. Nggih, sinuwun nadyan kula ingkang rayi. Pun Kumbara Dewa Cemadong dawuh. Nadyan kula Cemadong dawuh, sinuwun wonten paridamel menapa? Bapa Penembahan wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan bilih. Anggen kula sowan wonten negaring Ngastina, pangajap kula saged sambet memitran kalian Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana. Samangke sampun kasembadan. Nanging jebul pitumbasipun nyata awrat. Liripun Paduka paring dawuh mekaten pitumbasipun menapa? Bapak Penembahan. Kula sagah anjagi dhateng kanalendranipun Nyai Prabu Ngastina. Kula sagah minangka dados cagak tuwakipun kanalendranipun kadang kula ing Ngastina. Dereng ngantos purun anggen kula sampun sumpah prasetya babak anglayoni jujulan usuli. Jebul pinanggihipun Nalendra Ngastina menika anggenipun nampi anggen kula kepengin sumitran kaliyan Nalendra Ngastina menika nembe wonten perkawis. Perkawis menapa nggih? Menawi dipun keparengaken kula nedya Cemadong dawuh. Mboten sanes kejawian anggenipun sampun nampi nawala saking putra-putra Pandhawa ingkang kapandhegan risak wisanggeni. Badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Tumunten wisanggeni sowan, boten wonten setunggal kemawon priyagung negari Ngastina ingkang wonten. Mangsuli dhateng aturipun wisanggeni tumuli kula sumagah. Minangka dados bebetengipun Nyai Prabu Ngastina. Samangke kula sampun tantangan kaliyan pun wisanggeni. Oh, mekaten inggih. Lenging sakmenika Bapak Penembahan. Sampun ngantos sadri kangelan. Wadyabala dipun klempakaken boten lega raos sing manah kula menawi dereng nyangking mestakipun wisanggeni. Koko Prabu, sampun jengandika ing majengon ing pabaratan cekap ingkang rayipun Kumbara Dewa ingkang badhe ngisas jangganipun wisanggeni. Menapa dene putra-putra Pandhawa sanesipun. Nadyan ingkang bapa ugi boten badhe mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula ugi nedya sabiyantu dhateng jengandika angger Manik Maninten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pate wonten timbalaning adhawuh. Saperangan para wadyabala diketapake. Aja ingkang jijir kabeh para wadyabala kudu samapta ing gati sawiga ing diri. Wadyabala buta patang panat cacak panakari pisan aja nganti ana ing keri. Dibudhalake. Aja nganti aku kalah kawan wisanggeni. Lho nggih ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat to dina iki. Lho nggih nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pate. Sasura
Hop. Jagat. Apa kaya jajal gajrek kakek. Agak bakal ada. Ada? Ketika malam ketika apa? Ada kali. Oh! Aduh. Ngestoke dawuhe bose cah. Ayo menyang. Lele pah. Pakan aku iwak mateng. Ayo demangkat. Ngestoke dawuhe Sinuwun Prabu Manik Maninten. Lele pah. Pakan aku iwak mentah. Aku mangan ning kulon omah. Rasane seger sumyah. Leleli. Pakan aku iwak kali. Lek mangan ning cedak kali. Rasanya asik sekali. Mangkat kanca-kanca jim setan beri prayangan. Setan kok le angel men iki. Gubet e. Ayo kanca do mangkat. Ngestokke dawuhe juragane. Mas. Ngopo? Lho. Kowe lehmu pentas lak wis mau bengi to. Neng dangdut to. Kudu ya Mas, beda. Ngopo? Aku nderek Mas. Nderek nendi? Nderek Mase. Mase arep nyambut gawe. Aja melu-melu. Mas, please deh. Iki maksudmu? Kudu. Please deh. Lah yo. Ngawur wegah aku ngawur. Sesuk meneh ki nganggo BH. Ora kaya ngono kuwi. Ya ben wong ora tau ditukokke kok. Ukurane piro? 76.
Gori po. Toman, derek yo. Ora usah nang omah. Iya, Mas. Nang omah ora manut karo wong lanang, wong wedok durhaka. Iya. Di rumah. Iya. Senengane ora. Sangoni. Ciwit sison ora ciwit kowe gemes kowe mesti kaya ngono lho. Ora sok kaya ngono kuwi. Ora sok kaya ngono kuwi. Senengane jiwite ora. Lah nek tenan tak ngrene dijiwit kok ngene iki mesti lho. Oh, senengane. Mesti pernah-pernah meso dibiyak. Waduh. Juli. Aku radio Juli. Juli coklat. Juli. Iki lho, meng ngempreng sok iki lho kok wedi to. Iki lho delokan meng ngempreng sok. Tenan lho. Ding. Juli. Juli. Pocongan mendem. Naik ke puncak gunung tinggi sekali. Naik ke puncak gunung tinggi sekali. Kiri kanan Ae ra iso obah ae. Kok sirahe loro? Iki iso nggo malik. Bundhet. Oh, maksude ngono. Persnelenge kleru kok. Ora apa-apa, wong wayang kok wedi. Ora wedi ora. Juli. Nggih. Ngantos sumengklung anggen kula ngarantu dhateng rawipun anggen wisanggeni. Persasat kadidene ngentosi silming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna kepareng kula cemadung dawuh. Inging woing kendali sodo. Wisanggeni kadangku. Yayi wisanggeni cah bagus piye kabar kawusanane? Wisanggeni piye kabar kawusanane? Pun Kakang ing Jangkar Bumi nyadong dawuh. Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ana dawuh ngopo? Ana apa wisanggeni? Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Jebul pinanggihipun tiyang Astina menika mboten saged dipun ndhakaken. Tiyang Astina menika mboten saged dipun rembak kanthi sarana aris.
liripun panjenengan paring dawuh mekaten sabab wong Ngastina wis ora gelem sarta ora isa nampa dirembug dijak rembugan apik-apik. Panjenengan paring pangandika mekaten negara Ngastina tak jaluk ora entuk Wanoman. Lho. Mboten pikantuk ora. Malah iki mau Ngastina ngurung jago wiring kuning jenenge Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten ayun-ayunan karo Wisanggeni tantang-tantangan. Mula Wisanggeni mau terus tak tarik tak jak bali ning Pakuwon dhisik ingkang wigati masrahake perkara iki marang para putra Pandhawa. Lho, Ngastina wonten jago wiring kuning. Iya Wanoman. Wilah menawi ngaten sampun dipun dadhaki anggenipun badhe ngekahi negari Ngastina. Pancen kepara nyata mengkono. Mula kang saka kuwi ora sandadak wedi kangelan. Ditata barisaning para putra Pandhawa napakake kridaning mungsuh. Nggih, ngestaken dawuh. Sampun ngantos sinten-sinten dados cucuke ngajurit ingkang wa ing Kendari Sada ingkang badhe dados cucuke ngajurit. Ya, Wanoman ndak pasrahke marang kowe. Nang aku njaluk tulung ya wa. Menapa nggih? Mengko yen sing maju Prabu Manik Maninten aja ana ingkang napaki kridaning Prabu Manik Maninten. Ning aku ingkang bakal nrenggalangi kridaning Nalendra ing awal langit. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Harkaca tak weling ya Kakang. Ya Dimas aku mengkari manut. Yang sing maju Prabu Manik Maninten aku sing bakal ndadhaki kridaning Nalendra jagoning para Kurawa. Ya Dimas aku mengkari manut. Wis padha mangkat to. Padha tata-tata samapta ing gati sawijining diri ngepuk perang negara Ngastina. Ya. Yayi Wisanggeni aku yang bakal budal dina iki. Ya Wisanggeni. Kowe ora usah melu-melu ngasuwa awakmu ringkih men wong tuamu kakang-kakangmu iki sing bakal ngrampungi karya. Pakde Durmagati, betul. Ngopo rene gelut? Kowe dadi betenging Kurawa, ceca negara Ngastina dijaluk karo Wisanggeni. Wisanggeni ora melek mlipate. Nek negara Ngastina dijaluk karo Wisanggeni kula wadha mapan endi kuwi nganggo pikiran le omong kula kados sak penake dhewe. Kaltomalmo, aja tama Cultayu wis kalah. Iki Raden Harya Minak Jingga. Sing arep maju nglampungi karo anak-anak Kurawa. Apa? Isih seneng mangan sego? Ije. Isih seneng ngombe wedang legi? Ije. Mulih. Mulih piye? Kowe mungsuh aku ora bakal iso nggondro pira. Ayo tanding karo aku piye? Piye? Tanding karo aku piye? Matna sastra jendramu. Wateken Aji Jaya Kayajanmu tumpang suh. Nggonmu matek Aji Jaya Kayajan tibantangane Durmagati lemuk nyawamu dijajal. Kosok baline. Aja sisip nggonmu matek Aji Japa Mantra. Tibantangane Antasena pisan ora pecah dadi papat ndasmu meguru karo kowe. Tenane. Lho iki tenan ora goro. Ngapuci. Jelas ngapuci. Kowe ngarep ngedonke atiku kowe. Sing dadi nyatane, Nyo ngantemu pecah jajamu kowe. Wedan. Gak apa-apa ora. Mburi nyo mantemu matek kowe. Modal. Wah. Nek tak lasi ngene iki. Lho kok ora ndono. Wong aku ora apa-apa kok. Bajiku.
Abot tenan iki mung suwe nglekoco iki. Digdaya tenan kowe anak Welkudara. Ora usah dadak ngalem mungsu ning awakmu dhewe dandanana. Oke. Wilang bebalang kalah karo kowe. Nek nganti Dulma Gati kalah nang negara Ngastina diplecani kawula cah negara Ngastina semene akeh. Wilang bebalang. Aulung tekaning pati. Piye? Aulung tekaning pati kelakon penjangkamu. Apa ora kowe? Hot! Gosek. Biasane urute iki Kartomarma, Satama kok kowe tiba nomor 1. Asem. Lekoso man. Rekoso piye? Lekane ajeng maju pelang paling ora sing kula ancam niku kepethuk cencaki padha cilike. Heeh. Ning jebul ora ketemu karo cencaki, Ketemu karo Antaséna. Wah, wis galine man. heeh. Antaséna kula tantang menawa Nyo Jojo endi Jojo kula antem bles. Wonge glecak. Mboten gleleng mawon. Kula pindhone bles. Bar niku kula sumbal. Ayo matno catur Jawa dupak cangkem kula bler. Bengok sih lho man. Heeh. Aku ya krungu saka kene. Nggih. Bar niku terus sirah kula dipepetke lemah. Ngik. Dantem Banten banget. Dil. Kontal lho man. karo Antasena. Dudu. Karo sapa? Tangane kaya menungso man. Oh. Bentuke ora ngenten iki, ning nyeketem nganggo suljan ileng. Nyebutke jenenge wani ora? Mboten wani man. Kok ora wani? Lah nek kula lah dilakokke ning jero kotak nganti bosok modal kuwi. Oh, terus Pun mboten sadar digagas. Niki wonge. oh. Nganggo tangan Nggih man, mlipat kula teng blawul man. ayo ngasuh. Kunang-kunangen Ngasuh. teng klepyun, Kepyur. Lah ijo muni elok man. Ya wis. Mati kula man mundur. Ora ana sing mangga mulya babar pisan. Sapa sing arep maju? Man, Citraksi. nggih man. Arep maju po? Kuku kula masuk angin. Oh. Ayo dienggo golek keringet mbok menawa iso menang. Mungsuh anak-anak Pandhawa. Anak Pandhawa cacahe pinten? Akeh banget sing nang kene sing ketok Sencaki, Gatotkaca, Antarja, Antasena, ana anomane barang. Waduh. Ampuh kabeh. Heeh. Sencaki ana. Ana. Gatotkaca, Ana. Antarja, Ana. Antasena. Ana. Tambah Anoman. Edian. Nenek ngono mangsake cake man. Kula tak ndelik. Munggo gawa watu tak buandem watu. Ora sembodo karo le malang kerik kok mung arep ndelik. Dur, Nun. Wonten dawuh. Rene le. Nggih. Halo, halo. Kosek le sorak-sorak ki kosek. Wong durung karuan menang kok wis sorak-sorak. Mungsuhe apa? Sencaki. Wah, arep cilik Sencaki niku ampuh.
Liyane Sencaki candhak gawe memet awake, Mas. Ana Gatotkaca. Wah, Gatotkaca niku ya digdaya. Liyane Sencaki Gatotkaca sapa sing ketok ajare? Antarjawa. Telu niku kula rawani. Liyane Gatotkaca Antarja Sencaki Antasena. Wah niku saya ampuh. Lho nandur sing arep tok karepke sapa? Nenten sing wedok, Man. Oh, caitan ya ora. Aku ki arep tuwa ya gliyak-gliyak kan. Sapenake dhewe karo mangkat. Nggih. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Bapakmu gila karo. Candhak saut sabet ki berbatang sulur kandamu. Wis gek menyang. Kok ming haheh-haheh. Nggih. Alu. Se. Nganggo gamelan. Mboten sah. Diwas nganggo gamelan kalah ra isin. Ngenten iki kalah ora isin. Alu. Ya wis sak karepmu, Dur. Waton gelem perang aku wis seneng. Aku susah nek kowe ora gelem perang ki susah. Ayo delok-delok, Man. Delok-delok suasanane. Oh, wajah ora. Woh, mudar. Oh, perang ki ngene iki, rasah takon-takonan. Genah iki Sencaki, genah mungsuh. Mudar. Oh. Nah, sirku ki yang ngono kuwi. Perang rasa nganggo gamelan sing penting ngrampungi karya. Lah nggih tiwas nganggo jolola, jolali. Malah cilaka. Padake ora. Wes, Gatotkaca ya anak Werkudara. Bapakmu wis gila karo aku kok meneh bayi kowe le. Modal. Riki Man, delok tandange Dursasana. Udus. Antarja genah kowe arep ngapusi pakdemu kowe. Kop ndasmu. Oh, cah ampuh wadake. Sapa ngetok ajar. Wis rampung kabeh. Mau sing temandang aku rasa gedhabikan. Rampung kabeh. Wah bakal wedi ya. Ye munyuke iki ngopo iki? Opa, oi. Diar puntal. Ayo, areng aku. Waduh. Ngomong apa kowe? Hah? Piye? Ayo mbuh. Wis ora paham. Waduh. Gosek. Wah, ora toto ora ngerti apa-apa kok mak teblek ora. Kowe yo. Canggri kecandak banteng mutar. Oh. Wah, ikan. Waduh, iya. Wes. Wah. Tenono candak nggo ngon-ngon tenan. Nggo dolanan sak penake dhewe. Yo. Aku kok iso melu-melu to awakku iki.
Aku kok kaya kesetrum lho. Wes, padake gubuk asmara. Lho, ta? Iso melu-melu. Mati wis. Tak tlateni wae. Munyoe anggere tlaten kok beres. Ayo pertama iki giras ngene iki. Nek wis kecekel, tlateni. Samane wong tuwa ana bocah. Ana wong dihapusi kethek kok malah melu joget. Lah kowe iki sing wong sing cah cilik iki kowe munyuke wis minggat mau kok isih ngono. Tak kira ki nek latihan 17-an. 17-an jengkulmu mlocot. Ngrekasake wong tuwa. Ngati-ati, Dur, nggih. Nek munyuk pokoke kula traten anggere sangu kacang. Munyuk sebari kacang, mangan kacang kepruk ndase modal. Iya, kaya tak tutke wae anggere. Iya. Lunyu temen kok iki. Ora. Hah? Sopo? Aku wae. Oh, ngerti hooh. Wah, anggere cilik ora paham aku. Wah, gah. Kok gah piye to, Kak? Ngowo. Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, gelut yo. Nek karo Pak Dianoman kae pancen nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicandak. Yo gelut yo. Yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Wah, padake Pak Dimu. Yo, derek. Aku sik manut, apa kowe sik manut. Nek cara anu Antasena nek gelut ki rasaku kan pola. Sithik ning Temonjo. Aku ya ngono, sithik ning Wareg. Oh. Nyo ngantem sik. Lho. Nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo Pakdiku. Nyo. Sampurnake karo Pakdiku. Nyo. Pecah siramu, nganti pecah aku mau guru karo kowe 20 tahun. Nyo. Ayo. Ayo. Semelah, ora usah dadak omong ngono, gek bres ngono. Lho iya, mati kowe. Nyo. Put. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Gentenan. Gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha Senopati kok gentenan. Oh, ya, aduh, mati gak waduh. Toto-toto ya Pak Di. Oh. Iki bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Mun nek pecah tenan, ora iki meng ngomong kok. Wah, ya sapi ro aku beda, aku pangeran pati wadake sapi ya to. Melah ya. Rame. Aku diantem ora apa-apa, kowe diantem ya ora apa-apa. Jandon. Nyo, iya. Ngene iki lho, perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasaku kan pertingsing, rasaku kan gedabikan sing dadi mantepe. Rame yo, ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Nyo.
Wah, ta oke. Ha ha ha. Wah. Oh. Waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadengi padha kadang kala sok gedhegleng sikile barang kok. Blas ra ngloyori. Nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ra muni kok. Oh, ya kene gede. Oh. Hati-hati ya. Wah, weh, oh, men. Wah, hai sabar. Mripate kok abang. Hei. Oh. Nyosik. Kok sik buyer ya aku. Ha kene buyer ra apa-apa ning ra aku ki nek lara tak nggo bengok mari kok. Woi. Ya, wah. Endi ndasmu la iki? Kok loro siji wae iki lho. Oh ya wis mripatku wis iso aku. Wis plengjeng ya. Yes yo. Toto. Hati-hati yo. Rampung. Iye, Dul. Ora sembodole. Ha ho ha he. Kok nglesak. Waduh. Wah, ya. Ora apa-apa ngletak deloi nggo ngaso. Oh, gentenan. Matane. Wah. Lho kok lek? Ah iya. Wow, kula kintene Antasena. Ngenyun ngapura. Wis kebacut ngantem sirah. Ora apa-apa, pun. Lho kok wis piye? Pun perang kok. Pun bali mawon ojo. Wah, cakahe ketara. Mumet tenan cakahe. Lho iki dalane ngendi iki kok? Wah, kok saya ciut lho kok tulisane toilet. Wah, keblaso aku. Wah, nek ora tak tuntun ora tekan ngomah cakahe. Wonten dawuh Penemban, panjenengan sampun majeng. Menawi panjenengan majeng wonten ing pabaratan, kula tingali saking mriki. Satriya anak-anak Pandhawa menika sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten panjenengan anak Prabu mboten saged ngirnakaken dhateng putra-putra Pandhawa. Samangke badhe kula dawahi daya kemanten. Badhe kula dawahi daya kekuatan saking Kang Bapa Begawan Kumbara Resi. Bocah-bocah menika tertentu badhe kaningaya awit kenging pangaribawanipun ingkang Bapa nggih. Lajeng pangaribawa menapa Bapa? Menika badhe kula sebda sedayanipun kanthi daya kekuatan kula. Rasatriya ingkang mbelani dhateng Angger Wisanggeni menika badhe kula sebda salin wujud saking menungsa sadados wujuding resa. Inggih kula semanggaken Bapa Penemban.
Beda tuwa sapa? Tepung aku begawanku Mbara Resi. Aku wong tuaning Prabu Manik Maninten srayaning wong Ngastina. Kowe sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar Puranyata. Ayo mundur apa ora? Ora bakal mundur. Nadyan tekaning pati ora bakal aku mundur sejangka. Oh, damu dadi reca awakmu. Ayo, damu rekane ae. Kowe digdaya kowe ampuh kuwi jaman nalika Ramayana. Ning iki wis salin jagat. Iki jagating Mahabharata ora bakal menang karo aku. Ayo, ungalno dadamu damu dadi reca kowe arep. Jane piye ni? Kowe iki lahir batin ora le duwe niat. Lahir batin, Kang. Kok sik. Nek lahir batin kok aku malah tok tandhet nggonku mlayu arep bilani karo kadang-kadangku. Kakang Antasena. Piye? Kowe rak tau diweling karo piyai sepuh to, satriya mono aja nggunakake netra waloka, ning netra batin ya digunakake. Tegese nek kowe nganti maju mengko kowe didamu karo pendhita kae, awakmu dadi reca kaya dulur-dulurku kabeh kae. Terus aku tak takon karo kowe kancaku sapa coba? Kancaku sapa? Ora ana to. Terus aku kudu ngrampungi lelakon iki dhewe, ngono apa piye? Lah mesine dhewe wong iki karepanmu. Lho, ya kekarepanku ning nek aku ora iso rumagang dhewe, wong urip nang alam padang kuwi ora bisa temandang dhewe. Kudu ana sanak kadang mitra kawruh lan tangga teparuh ingkang dijaluki go kelawan pertikel. Lah iya. Lah terus kowe aja maju. Nek maju kowe dadi reca. Terus aku njaluk tunggunen reca-reca sing padha dadi wujuding watu kae saka Kakang Garwaca Kakang Antarja, Mak Cilik Setyaki karo Siwanoman. Terus aku tak lunga. Lah, iki jenenge kowe ora tanggung jawab. Lho, kok ora tanggung jawab? Wong kancane do dadi reca kok kowe malah lunga kowe arep ndi kowe? Tak thotoki ndasmu lho kowe. Kok sik to aja nesu sik. Aku lunga kuwi arep gugat ning kayangan. Gugat ning kayangan. Iya. Sebabe lho, niatku iki ra apik to. Niatku ki apik mongko aku pengen mulyakake pepundhenku Pandhawa, aku pengen munjung marang para Pandhawa wujuding negara Ngastina. Ning lah kok Ngastina ana jago ing ngampuhe kaya ngono kae. Aku gelem bali ning jagat yen dewa paring kanugrahan kelawan aku wujuding pusaka kanggo mateni pendhita sing jeneng Kumbara Resi karo ratu sing aran Manik Maninten. Kowe arep sowan sapa? Kowe ora ngerti. Sing baku kowe tunggu reca-reca kae. Ya manut. Suwe ora ni, ora suwe mengko delok aku bali rene Kakang. Ya sing ati-ati ya ni ya. Bapak Ban, wonten dawuh menapa nggih anak Prabu Manik Maninten? Sedaya rencangipun wisanggeni sampun saen wujud dados reca. Inggih. Namung emanipun wisanggeni saged oncat saking pabaratan. Lah lajeng kersa paduka anak Prabu kados pundi? Kula mboten trima. Kula ora nrimake. Ing atase kula menika Nalendra ingkang dipun sembah dening Nalendra Ngastina. Lah kok rasane kula kuwi kaya dikilani karo wisanggeni.
Wisanggeni wantun nantang lan Prabu Manik Maninten wonten dhatu negari Astina. Wirang bebarang kepareng madhep anak Prabu dipun oyak. Ngantos dumugi laning naga sampun ngantos kendel menawi dereng saged nugel janganipun wisanggeni. Monggo kula derekaken nggih. Gus. Kok pasuryanipun katingal rengu kados mekaten boten kados adat sabenipun. Menapa wonten ingkang dipun penggalih Den Kakang Semar? Kula ora nyono babar pisan. Yen to dina samengko repot penggalihku disababake marang polah gawene anak. Sinten lho? Atmajaku Indrasila geni wisanggeni. Anggone nglumpukake sanggaring para putra Pandhawa nedya njabel negara Ngastina sakukupane. Kakang Semar ngerti dhewe lamun wisanggeni wis krida ndak kira ora ana ingkang bakal bisa ngendhakake kalawan bocah kae. Mula tumuli aku diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ngamarta supaya ngendhakake marang wisanggeni aja nganti nerak pacak nerajang kodrat ing wis ditetepake dening para Jawata. Yen to besok bali ning negara Ngastina kuwi kudu sarana perang gegempuran kang aran Bratayuda. Yen to wisanggeni wani jabel negara Ngastina tan wurunga perang bakal gagal. Yen to kateman mengkono jagat iki bakal katarungku ing angkara murka. Kakang Nayantaka Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Niku langkung mrayogi Ndara. Nek ngantos mangke negara Ngastina menika isa dipun rebat ingkang putra Tan Wurunga menika mangke badhe nampi welaking Jawata. Mboten namung lancur-lancur Pandhawa nanging klebet ngembet dhateng para pepunden kula Pandhawa. Mula kang sangka kuwi ayo dijujuk negara Ngastina yen bisa ngendhakake marang kamurkane anakku wisanggeni njabel negara Ngastina kakang. Lakara sang Arjuna kang kamanungsan
Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ana pandhita sapa ditepungake wae aku pandhita saka ing awu-awu langit wong tuaning manik-manik tenalan Kumbara Resi kowe begawan Kumbara Resi dasar kepara nyata kowe sapa Raden ditepungake satruing Madukara Raden Janaka dasar kepara nyata apa sebabe menembandini sampeyan lonjong botol tindake apa ana ingkang mbok buru beburonku ingkang kudu ndak cekel sapa ingkang dadi buronmu dudu kidang menjangan nanging wujuding satriya sapa aran Raden Wisanggeni kudu tak cangking sirahe Raden teka banjur malik pasuryanmu lekno mripatmu gatekno gobokmu Wisanggeni kuwi anak Janaka yen to kowe bakal gendak sikara kelawan Wisanggeni ayo singkirna dhisik wong tuane wah kelakon kene panjang kamu paratku Raden Digdaya kliwat ukur sing jeneng Raden Janaka tak damu dadi reca kowe mangsa bisa nglawat ayo nek pancen Digdaya baliya kaya menungsa wingi uni Raden Raden Janaka tak sebul dadi reca awake. Ora pangling kae dampyak-dampyak lakuning para panakawan. Aja nganti ngridu nggonku ngoyak Raden Wisanggeni tak seblak barat mbuh tibaku kowe panakawan.